Ing sawijine dina ana acara reuni sing direncanake bocah alumni SMA Wahid Hasyim 5. Ana 6 bocah sing tansah bebarengan ing SMA Wahid Hasyim 5 sing rawuh ing reuni. Suwe ora ketemu pas acara reuni padha nggawe seragam kebanggaane dhewe-dhewe. Sawise acara reuni rampung, bocah 6 mau padha ngumpul ing restoran cedhak SMA Wahid Hasyim 5. Derek, acaranya harus mari ayo dolan. Ini yang mau takbiran. Ya Jo, bisa-bisa ora masalah kan? Ya wis, ayo budal yuk. Ayo budal. Aku tadi aja lagi. Ora. Misi. Matur nuwun, Mbak. Wih, ora sadar sampai panganan sing sabar. Ini kita dikangen karo masa-masa SMA. Iya, Pak, aku 5 tahun selatan bisa kepikiran Bapak manis. Dina Kamis isu ing SMA Wahid Hasyim 5 waya pelajar Bu Adel iku guru bahasa Jawa sing orang tau ngamuk. Bu Adel guru sing paling sabar saka guru-guru liyane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng injing bocah-bocah. Sugeng injing Bu. Materi dina iki yaiku drama modern. Murid-murid iku nduweni karakter dhewe-dhewe, apa maneh murid sing kelas 12, ana sing serius ngrungokne penjelasan saka Bu Adel, ana sing sibuk dolanan game, ana sing ngomong sakarepe dhewe karo kanca sebangkune, lan bahkan ana sing turu. Nanging kanggo bocah SMA niku hal sing lumrah. Sing ngomong awakmu kok aku ya sop. Lah ya arek. Bagus lho konsentrasi. Ramen, ngerti nggak saking waya pelajaran? Lah yo bingung aku delok mau. Apa tekno? Arek ora final. Saking enake turu, Vio lan Irfan tangi merga Bu Adel ngadeg gawe ndelok bocah-bocah ngerjakne tugase. Pan aja karo ini, Pak. Kalau aku tak jalan di mana dulu. Mana melo. Saya isu pada orang ngejak game lo. Di dunia aku orang itu. Sampai jam loro. Nah kalian aku laku aja. Kok orang itu? Ya kan aku orang itu ya mergo direngan di awakmu. Oh iya sih. Ancen awakmu itu wis tuwek dak pikun. Hah? Ya you. Apa men? Apa sih ta? Coba tugas sing duwe badal mau. Gue seneng dari siji aku baru zaman. Pasti sing nomor 13 kan Bi. Emang awakmu? Yo ora kok, makane aku kempoe. Iya. Ini masa jawabannya sing beda. Salah aku jawabannya Jason. Di antara loro iku Dewi. Delokan aja. Apa sih ngomong pakai? Doa delok ayu. Ya ya satu sini. Bocah loro iku kok iso ya pinter. Yo belajar. Aku belajar tapi yo ngene-ngene ae. Lah rumah saku aku ora mun. Karek pinter lek omong-omongan di bahasa apa ya, Cuk? Yo gak harus sih tak kok loro langsung. Yo males, Cuk. Nanging wis suwe jam pelajaran Bu Adel entek lan kongkon tugase dienggo PR. Jovita lan sini kesenangan merga ora nggarap. Cekap sakmenten pelajaran dina iki, kaca 17 dienggo PR mawon. Akhire. Iya ya Allah, matur suwun Gusti. Awakmu iki anjing gak sopan.
sewot mulai lambung arek kok. Awakmu iki gak gelem dikandani. Kok nolak kok? Wes kok tukaran ae. Kok kan tambah melani abius sih? Wa akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang, Cak. Sugeng siang, Bu. Aku gak mau bekal aja nak kantin. Mau sih titip abi kan. Ya, ini aku lihat jajan kok Om. Aku ora nak kantin sim. Udah lah kan dhewe lho sih. Halah jo niku. Yo saya ayo. Wis pangan sih kok enak cerita cerita. Ya mari kita foto kayak nasionalan pasti nih mari tak bakal ketemu mana. Jadi kita ketemu pas orang reunian bisa. Lah wong awake dhewe sibuk kabeh wis dadi wong kabeh. Lah emang dhewe biyen iki apa? Ya orang ngono kabeh iki wis ngucitake cita-citane. Yo wis ayo foto dhisik ngono lho. Iki sing katene foto awak dhewe iki sapa iki? Iya lho sapa? Yo njok tolong ngomong semarang deh Bro. Tapi masalahnya orang-orang liwat sih, Mel. Malah pancet ae pun. Kalau saya tidak iso sih. Jadi memang pasti bro. Aku lo jaluk tolong untuk Mbak E. Mbak. Ada yang bisa saya bantu? Mbak nyuwun tolong sampai motor pulau. Jadi kalau bisa toh. Nggih. Ya wis ayo foto yuk. Niki Mbak Abi nih. Betul mriki. Nggih Mbak, sampean tekan nggih. Ayo Rek. Ayo. Rek. Sampai marah nggih Mbak, sampai ke foto. Nggih. 1, 2, 3, cheese. 1 2 3. Wis Mbak. Sun nggih Mbak. Orang nyombo ya, ada wis pada dadi wong sukses kabeh. Apa maneh aku bocah sing dolenan game tapi aku iso mewujudkan cita-cita. Waduh, ya orang nyombo kok bakal iso dadi dokter koyo ngene iki. Ora gampang pasti ya mel apa kamu gak sering dia ngono wong ana mulai wong. Ya tau sih tapi ya ora tak reken. Iya kerja nak bang iki, aku ya gak nyangka padahal biyen aku gak senang akuntansi. Aja rezeki ku solo sing ngatur. Masih mulai cukur yo ora janji. Nang ade kudu tetep berusaha gak boleh tandiani. Lah ya iku bener aja lari ora oleh kufur. Nanging syukurnya dilebihi. Iki lho, ono bocah lho, ono lek gak ono gak belum Nah, aku arep balik bisa yo. Balik nang kantor. Yo. Amit sih yo. Mari iki aku yo pengen nemui klien. Wala pada sibuk kabeh jadi aku lho brai. Ya wis, ya apa yang mau balik kafe tadi? Wes nih. Balik ya. Pasti kan lagi mas itu mau. Mas, kok lagi mas? Belajar itu kewajiban. Sekolah nganti dukur itu pilihan. Nanging sukses itu tujuan. Duweni angan-angan dukur itu ora salah. Ami ya siap misalnya sing diolehi ora seapi angen. Ojo pernah khawatir karo masa depan. Yakin dirimu lah dhewe iki iso.
Nanging tergantung teko awake dhewe. Doa, usaha lan ridhone wong tuwa. Sekian drama bahasa Jawi saka kelompok setunggal. Menawi wonten salahe kita nyuwun pangapurane. Wassalamualaikum